Seneng ya seneng ning aja nganti seneng-seneng. Merga yen seneng-seneng jroning seneng ana wijine kurang seneng. Oh nggih, Mbah. Ngakno panggonan kayane ana dayoh kang bakal teka. Oh nggih. Kayane piyayagung saka Gusti Kanjeng sawanganane. Oh utusanane kayane wae kae. Kaki Suradipa. Aku kang teka Kaki Suradipa. Kendel kadya wong den undang sinendal pangucape nun mangke tala mangke duh Raden ingkang resa rawuh wonten rompok kula menawi saking mangangen kula kados mboten sisip panjenengan abdi saking Kadipaten. Oh nggih Yai, nami kula pun Ragil Sari. Sungkeming kula kunjuk Kyai, anggih dedawah sami-sami kados njalur gunung duh Raden. Aduh Yai, awrat mundi dawuh timbalan Gusti Kanjeng pilih kawula menika ken ngaturke nawala ngresa Bapak Yai Suradipa. Wondene isining nawala borong
panjenengan pirsani. Ger, aku nampa nawala. Paman Dun Rama nampa nawala. Nawala kuwi apa? Nawala kuwi layang. Oh, layang. Dene kok nawala. Yang nampa layang ta dina. Malah sering kon ngedum menapa malahan. Resen kok saking akeh wong padha njaluk tulung. Nganti tak lakoni bengi-bengi. Iya. Sekeca pilenggah kula badhe nliti nawala menika. Monggo-monggo. Mangga sangar katon serat noten nik sangar. Raden Sigit, kula Bapa Gusti Kanjeng njaluk tulung supaya melu rewang-rewang ngejaga gedhong pusaka. Iya, pusaka-pusaka dalem sing mapan ana gedhong pusaka kae. Upamane kaya aku pegawean batin, aku ya mbok menawa kuat. Tapi ning pegawan dohir meleku wis ora kuat. Mongko jagane wayah bengi. Dadi lakonana sira ya kula. Inggih kula sendika dawuh karo sampean ya paman. Nun. Melu jaga gedhong pusaka piandel dalem Gusti Kanjeng. Lah lagi ora nganggur kok. Lah kepriye? Undangan tinggep urung tak dum. Undanganane wong ape hajatan umum ya urung tak dum. Paman dalem yen bisa nentremake jroning 40 dina bakal entuk ganjaran sing luwih gedhe paman sepisan kowe dadi kawulaning praja kudu ngabdi menyang prajane. Sapa sing arep njaga katentremananing negarane dhewe nek ora sampean-sampean padha. Wong kaya aku jumlahe pira nek ora dibantu karo para kawula-kawula sadar diri kanggo ketentremanan katertibaning negara. Ngerti paman yen negara aman ya melu seneng lah kaya ngono. Ayo ngabdi kepentinganing bebrayan paman. Oh nggih, niki lari kula ingkang badhe tumandang kanca kancane padha mapan ana kono giliran awakmu mengko diatur malam iki sapa malam iki sapa malam iki sapa. Inggih, ayo yer Raden Sigit tak jujukake nang panggonan sing nggonmu bakal duweni tanggung jawab. Namung sumangga kula nderek lan nyuwun pangestune.
Para kanca, kula aku wis ngerti jebulana Jimat Sitapak Kiai Simongklang piandel dalem Gusti Kanjenging Pemalang. Wah, sampean mun cetha. Manggene teng pundi? Ana gedhong pusaka. Upama tak tuku, wah ora didol. Silih, oh mesaulia. Ora oleh. Kudune ora salah. Butuhe tah oleh. Ora angel kepriye wong barang kaya kuwi ora gedhe. Nyong rasa nyolong segeden-geden ora. Ora ana sing ngerti. Enteni ngene. Yen konangan tandangi bareng. Ayo rewangi nyolong. Nyolong kok gembruduk. Wong nyolong kuwi dhewekan. Nyong tak nyegat ngene. Yo. Nyolong kok rame-rame ora asil. Yo, enteni ya. Tak colongi. Nah, hati-hati Kang. Nyong ngenteni ngene. Yo. Ayuh paman direwang-rewang bolang ketanting nggih. Karana wong kaya aku nampa tugas melu jaga mapanna sanding gedhong pusaka. Oh, nggih. Kancane si kena adoh nanging sliramu aja nganti adoh. Yo tetep
Den wong jaga kuwi angger ora karo dongeng-dongeng cok gelem klayah. Ketara sih, ketara. Wong harapane wong apik klayah kuwi mesti ketara. Potongane kaya jedadur. Mengobahe ora gelem apa ana mil-mil. Ketara wis kuwi. Nah iya. Uik-uik piye ora. Lah iya. Den apa tak takon Den urip kuwi loro apa? Umume urip kuwi ya loro duit. Mergo urip tanpa duit rekoso paman iya pancen iya ya to. Ape mrono ya duit, ape mrono ya duit, ape royal ya duit. Nanging yen ora ngerti maknane duit bisa dadi duit kang muspra paman. Bisa dadi duit kang muspra. Jare sapa Den? Jare Rama Suradepa yen golek duit kudu ngerti maknane duit. Yen ora ngerti maknane duit kala mangsa mawur tanpa genah. Totalanane wis pirang-pirang. Ibarat kaya garing ngeplok, ibarat mangan mawure akeh. Iloke ana sur. Oleh duit ora nyantel ana. Jare ule akeh. Tapi kok aduh braksung dilalah ora keguang kae ana ya sawise oleh duit nggo tuku barang dilalah ora duweni ana ya ana maning sawise oleh duit tutang wong ora nyaur ya ana karana ora ngerti asal-asale apa artine duit. Delok Den, kira-kira lamun nyongki men aja arep maksude. Wong ki ngelmu tapi dilakoni kabeh. Duit aksarane ana pira? 4. Padha karo kiblat aku ana 4 nggih. Aksara sing pertama D. Maksude apa? Ora ngerti. Ndongaha nedhaha karo sing gawe urip. Sak pintere awake dhewe. Nedha doa maksude kaya ngono. Lah yen kowe arep nyambut gawe, alah ya jeleleng mbok. Ora tau ndonga nek bengeh. Ora wis jeleleng. Ape tapok ya ora ngomong apa ya alah gebur. Lamun ape dilek ya bleng-bleng wis. Iya arane ora nganggo syarat doa-doa. Ora. Ah. Wong gugup kadang kalane ya to. Nomor 2. Mak
Upamane apa? Ora ngerti. Usaha. Upamane hawane Arif, menaja Arif kepiye carane usaha budidaya. Oh iya. Loro lor ora ketemu ngidul ora ketemu ngulon. Mudah-mudahan yen gelem usaha bakal nemu dalaning rezeki. Nomor 3. Artine ngerti ning apa iwak. Iwak kowe karo lawan lah kuwi apal udu ilmu paman wong nyambut gawe apa bae tanpa ilmu kowe susah akhir-akhire upamane wong kaya kowe kepingin menyang kutha gedhe siap pengalaman apa siap ngelmu apa oh mulai nyong miyen aja disengget nang Jakarta ra iso mulih nyong resen kaya kayane paling kepenak garing kutha biyeng aku ulun ra ya ayam gaduhan tak dol nggo sangu nang kono mung lingak-linguk kethok aku apa ki agi ngomong biangel aku iya ngertine mulih nggawa apain kethok aku iso mulih tapi tadi sengget kating ngomah aja sengget ya nyong ya oh mulane ilmu kuwi perlu nyambut gawe apa wae tanpa ilmu kuwi susah lah mbok kan kae wong agong kae gari gebar-gebur beda sing nganggo ilmu karo ora kuwi beda mbok napa sing pecucubuk ana ilmune ya ana sing terakhir temen ayo aja patang mundur nggone mbudidaya merga wong golek usaha kuwi gedhe cobaanane kudu bisa nyingkiri godha lan cobaan lah kuwi cobaanane kuwi sing sering cobaanane kowe kuwi main ora minum ya ora maling ya ora krana lah aku njaluk apa sing dadi penyakit wadon aku aduh yo angger ngerti njur kae budengan wis aduh gatel wis pokoke dadi ngelmu ki penting mulane atase wiyaga jame regane ora karuan wiyagane sing jame regane ora karuan larange banget engko dhisik masalah larang simpo mergo ora ngerti regane tapi wong jam kok regane kok 3 bentel lah jalan wene 3 bentel ya ngelmune kedip ki wong kaya kuwi heran wis kok mangono kalaboten tengah wengi wayahe jame mundungap jam 1 munggah monggo sik mulai enak-enake tiyang sari angine semripit kombang pisan
nambah-nambahi gawe arip Praptanira kala Budin ngertos bilih menika penjagi gedhong pusaka ketaman aji sirep nglasah kaya babadan pati Paman Nun aku tak sendean sedelo rada ngliyuk pomo aja turu yen awakmu arep gentenan aku gugan tenang pun niku lah niku rada halus niku ora patiya larahan tok ngono niku sitik maning mana iya keras tak geleleng dicak andar ta nyong ora merem nyong sing dijaga ora kena dicak andar kowe melek kaya paman tenang lah kok oh alah nyong kok aja maning kok kaya ki maning ora melek kok wong nyong biasa jaga jaga banjaran di iya nyong jaga gaman ta ora pati wedi ora nyong paling wedi kuwi jaga batine nyong iya Palun tolong nyong tak manjing kowe jaga njaba ya iya apa wong takoni nyong ngomong ora weruh ya iya nyong arane men aja dingerteni wong iya ngomong kaya kuwi nang jero kok tembangan tak rungokke krengkot karo tembangan turun sintren gropak turun sintren krengkot yo kono nang jero seneng nyong wedi temenan lah oh iya lah kono wong liwat gobor sur aduh aku kok angger kimutan batiri wong ndobo ring wong iya wah kae wong edan apa wong ora waras kae wong batire padha turu kok sing ngopres wae
Kowe ngomong apa kowe ngopres-ngopres? Nyong ngopres kok kan kowe melu resen dean. Cerewet kowe. Aduh, nyong. Wong nyong kuwi kejiat kon ngopres ora kok. Angger nang omah kayane sungkan ngomong. Apan grelengan nang gedebok andar. Heran aku. Tapi yo nyong andar ke doare ki yo. Tuh. Nyong kelemokake sinden-sinden nek-nek. Duwe aji apa sih kae wong? Pendarane wong sing alim, potongane ahli lakon tak sirep gampang. Nek kok tak sirep kok malah ndoko-ndoko. Das. Nyong dehem kabane kok rosak-rosak. Apa kowe ana rosak-rosake ya, Jas? Obat. Kowe kerosak-rosak apa jagonge plastik apa Jas? Aduh. Meno jarib iki gak ngalih ngendi iki aku. Kok selote gandul. Lalu mangsa. Aduh. Yo. Turahanane sapa sih iki? Aduh yo. Oh, ora. Aduh. Yo, timbang nganggur kok. Ayame ini seren wong liwat ya. Hah? Iya. Kayane angger kemul lah kuwi kayane nggo gawe merem. Lah wong liwat kok. Apan kono wong liwat nang injan-injan tak tuduhake sisan. Apa maksane? Wes. Apa maksane? Nggih. Kelakon tujuan aku. Bisa nyolong pusaka sitapak lan simongklang bejo uripku. Masa
tuwa turune kok songkra. Tak teliti melek apa turu jebulana turu. Jebulana jagongi tomat ku yo. Oh, melong-melong temen. Oh, dudu. Hi. Rada ceruak ki wong. Nombot iku wah. Sarung kok kok betah ngono. Wis. Sing penting ora ngurusi wong wis turu kuwi turu. Ora ngira, ora nyono jebulana sing duweni pusaka iki ora wong sembarangan. Sing duweni pusaka iki Gusti Kanjeng ing Pemalang. Mulane yen kae prajurite wanti-wanti ora bakal nuduhake manggone ana ngendi mergo mesti gedhe pidanane. Nanging kena kanggo conto sapa wae. Wong yen penting lan temen mudah-mudahan bakal kasempatan gegayuanan. Timbang kesuwen mumpung durung nganti konangan. Tak dodok lawange, tak jukut sak isi-isine pusaka apa bae bakal tak colong. Bakal tak colong. Genah ape nyolong. Ape tak sikat ora wani. Ape main tolong-tolong bukan aku dipobrok. Berat temen siki aku. Kapan bakal aku nduweni pusaka iki yen ora dina iki. Luwe becik mumpung sepine wong pusaka iki bakal tak aduh. Mak doak kuwi apa sih iki aku. Dhuwur ora ana wit-witan. Mestine ora ana barang tiba. Lamun aku ketiban, lah mestine ana buktine sing nibane aku. Dene apa ora ana kae iki kok wis bet nang kene. Paman, yen pancen kowe isih melek mbok tangi. Ayo omong-omongan. Tujuan aku sih kaya mangkene iki bener apa ora? Paman. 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 Ngorok kok beda-beda. Pertama ho. Ping pindho heh. Ping telu. Kowe melek apa turu? Turu ya. Oh. Turu temenan. Lah wong ngorok bisa kok iso semaur. Tangi. Idih piyo. Kepenak temen yo. Mulet yo. Tangi man. Yo. Ya mbok menawa wis dadi godane, aja maneh kok tumindak ala, nyolong kuwi wong ala. Banget-bangete kepepet ya kepeksa kudu nyolong. Mergo dituku ora entuk apa maneh yen disilih. Tetep bakal tak colong dina iki. Aduh. Aku dasar wong wani. Legane ngati papat gambar kaya kowe. Ora bakal aku iki mlayu tak tegati, kecekel mati ya beneran, cekel urip ya tak sangga.
hukumanane. Yen pancen wani ayo tangi yo. Sisan kancamu yen nggo batir kon tanding karo aku. Oh lah, ngemuli tugelan botoh dene yo. Kowe. Ora tak pupruk mumpung lagi merem. Ah ampun Pak. Lah. Aduh. Aduh. Pak maling. Ampun Pak maling. Kowe aja sembarangan ngomong. Maling ki buktine apa? Kowe aran-aran tapi yen tanpa nggo bukti padha karo kuwi fitnah. Ngerti hukume fitnah? Ngertos. Apa hukume fitnah kuwi? Fitnah adalah lebih kejam daripada tidak fitnah. Kleru omonganmu. Hukumane luwih gedhe mergo kuwi ngungkuli pembunuhan. Lah nggih kula ape kaya kuwi tapi tak kula setengah wedi. Saruke bloro dagesi. Ora itu ngisi kuwi. Ora sempriwing ora apa. Malah nyong turu angger surwalan nang kemul kayane sumuk malah kepenak sing kaya niki ngligo kaya sempriwing. Malah kala-kala kurang adem nang tak buka kapan tak ini. Nah, niku. Wis. Saiki kowe manuto lan meneng wae. Tukokno senengmu apa nyah duwite. Tuku oke seneng. Perkara iki gampang urusanane. Oh nggih. Matur nuwun. Nanging aja pisan-pisan kowe ngomong karo aku yen aku iki sing reka-reka. Lah, kuwi mboten napa-napa, tapi arane sampean sapa ora? Cuman genah. Lamun nyong undang-undang berarti arane si A si B. Wong endi? Wis ora usah takon kaya kuwi. Nyah, iki gawanen. Bakule ado. Ado apa? Sing penting apa senenganamu? Tukunan di gorene. Nggih. Duh, oleh duit ya. Nah. Kapak-kapakno. Akeh wong sing keder karo duit. Ora kemutan mburi kerine. Lakon tak so. Duh, metu kono kowe, Bakule pun toto, Pak. Jare ora penyolong. Lah kok mak kowe kok mak jlingker tok. Loh. Man, nun. Kene sing ana blumbang ning endi? Mriko ora. Ayo aku diteren. Badhe napa? Iki dokoter Pak Wijik aku. Oh nggih. Ibu yo tenang, aja kuwatir. Angger ora diimbui welehake. Nah, imbuhan dhewe, honor dhewe beres ta kowe. Nyata masalah bayaran cara mikire aku. Sing penting ta honor karo imbuhan. Iki jero apa cedhak blombange? Ya rada jero. Lah blumbang apa? Blumbang kembangan. Oh. Ini man. Aduh. Olah kontak Solo iki.
Buat. Wah, ampun. Ampun, ampun lah, piye aku. Rumangsane aku iki ora kesandung apa-apa. Tiba ora ngerti sangkaning bilahi. Gawa tangi malah waduh ngangkat awak kaya ora sablakane. Waduh, aduh, yo. Apa aku iki geragah menggah apa tah kepiye ya. Duh Kang Yipta jagat, Kang Yipta jagat. Mbok menawa aku iki kurang bener tumindake anak putuku aja nganti padha nglakoni tumindak sing kaya aku iki. Tak kukup tak raupih lelakon sing kaya aku iki pomo anak putuku aja nganti padha di pusaka ora pusaka sembarangan menawa. Pusaka yang pancen awakmu ampuh temenan. Aku njaluk keramate pusaka sing kaya kowe kuwi. Awakku yen salah karo kowe karena ora nganggo tata susila, aku njaluk pangapuramu. Gregah tangi sakae. Pusaka iki ora umum. Merga nalika aku mau ngabruk ana kene rumangsa ora ana apa-apa. Sawise aku eling aku tobat karo kang gawe urip. Kaping pindho aku ngakoni kesalahanane dumadakan sanalika kaya pulih otot bebayuku. Wis mbok menawa aku kuat tenagaku pusaka iki bakal tak colong tak turke ngersane pendaraku yen arep nyolong colongan sisana aku sapa kowe
Sopo kowe yen arep nyolong sisan aku colongan. Raden Sigit jenengku. Raden Sigit kowe. Iya kawula pemalang. Ora doh nanging mapanku ana ing dukuh taman. Taman kuwi ngendi, Pel? Ora takon. Sembarangan. Yo resen wong ketokake duit tapi telese ora rata ora. Lah. Duit akeh ora kok glumut. Oh. Sayang yang ora wani karo sampean, Kang. Wani yo. Nang opo kok teles? Kecepretan banyu. Kecepretan sing endi? Sarung. Lah kuwi klambine. Ya iya ki ana apa kecepretan. Kopiahe kok teles geburake wong. Kari ngomong kok. Isin. Gedhe to geburake wong kuwi. Isin aku. Aduh. Padahal nyong dadi ning wong ora tau sembarangan. Lha kok sembarangi wong. Apa tumun aku janjian 40 ya nyong bayari ya. Tetep kurang ati 40 lah. Lah iya lah kok. Usane kok geburake wong ora omong-omong. Raden Sigit, taman kuwi ngendi taman? Mono Andarno paman. Apa ora ngerti harus dandarake nggo apa? Apa mangsane kok? Apik-apik gawe klepeng wong kok. Sampean bukan di weruh kepingin weruh taman. Weruh bruk weji. Weruh ora. Yo. Ngulon apa ngetan? Ngalor dhisik. Metu pinggir bruk ngalor. Ajoke ngendi? Rame kono. Sing anyar ana. Sing lawas ana. Kowe kok apal empo pirang-pirang kuwi mburi. Lah yen taman ngulon ngebruk. Ngulon ngebruk namko kidul. Kaya ngono. Ape metu ngebruk ngalor bae apa? Apa tujuan namu direwangi colong jupuk? Yen pancen butuh temenanane gaman, ayo tak ter ngarsane Gusti Kanjeng asal ngarepe bener, muline bener. Artine yen nyilih wenang mbelekake yen kepingin duweni kudu tanggung resikone. Nah, nyong ape ngomong kaya kuwi tapi kelalen. Bisa nih kesusu digeburake aku.
susu digeburake. Mau angger aja digeburake ngape andar kaya kuwi asli. Oh, jahaten kowe kok. Jahat. Gagah-gagah kok. Ngeburake wong. Ditese apa ora kowe? Sempo. Ora ngandel atase pusaka nganti dijaga. Nyilih maning uliya dituku be ora oleh. Ora kena kowe ngai ngerti marang wong kaya aku sing penting tak colonge kowe ora kena omong-omong. Ilange pusaka aku bakal nampa pidana. Ora minggat kok glandang kowe apa aku sing bakal nemani bilai.